tenan lho. Ini pertanyaannya kan suka ngisi, Mas. Lah piye wong sampene wong nggon wis do meteng lho, Ken. Ya kan gonanmu. Lah iya, ki kowe cek Coba kuliah jos. selain bisa nyanyi bisa joget? Bisa. Joget bisa? Dites no. Coba tak tes 6 Mas, 6. Joget kok 6 toh ya? Wiroso Wiromo. Wiromo, Wirogo, Wiroso. Ini Ah. mumpung ada Mbak Diken. Nah, Ken coba lagunya itu kan Apa? lagunya yang lewat Gubuk Asmoro. Gubuk Asmoro Gusli dulu wae. Saya kira bagi apa sih? Sampai nyanyi iki tak warani joget. Kok lagunya Gubuk Asmara? Dan gampang-gampangan kan isi gitu. Isi Solo. Oh, kenapa enggak itu aja? Apa? Apa? Ninggal Katrisna, ninggal Katrisna. Ah, ini gak janji. Ini ada iramanya. Ninggal janji. Guru tari. Ninggal janji ki sing Ninggal Katresnan. Oh ya ninggal katresnan. Oh ninggal janji. Pakai janji paling enggak Nah, nenano, nenana, dang tendang, tendang, dang gindang gitu tak jelong, nah, dang gindang gitu tak jelong, tak jelek. Coba balikin, nyanyi balikin, ayo. Kelingan rikala urip Dang tendang, bebarengan dang gindang tak jelong, bunga dang sesta gindang tak jelong, Guru tari sak Tuban iki sing nglatih TP. Gerakannya gini dok ya. Tangan yang kiri di pinggang, yang kanan di kepala. Ayo satu-satu, Mbak Imut terlebih dahulu. Saya jogetannya ngene, yang gitu ya. Nenon, ayo kan, kan. Mas, Kangkong. Ayo ke ninggal katresnanmu. Ninggal Katrisna wae ya. Ya. Nangis sajroning atiku. Tadi tak jas. Nalika Ayo, kudu pas iki. Itu pas iki. Tangan kiwa ning kene. Ya, tangan kiwa ning bangkean, sing tengen ning sirah, Mendek sithik. mendek. Pelek. Bokong mengguri. Bokong ditarik. Nah, iya. Telung Apa to, Be? 32 in. Opo? Ayo ya, siap. Musik, Mbak Niken. nangis sajroning atiku. Tangi, tangani. Goyang, jos. Nalika sliramu ninggalku. Sik ta. Lah kok malah mundur to, Be? Ora maju. Kene, lulus iki. Lulus, nih. Ganti. Ini sing nomo mendek ya. Nih, gindang gitu tok jelong lah ya. Barangnya apik iki. Mendek. Selep. Musik. Mbak Niken. Nangis sajroning atiku. Dang. Nalika Ojo mbagong. Kok so ngene. Kiwa karo tengen lho, jet. Ora kok ngene. Dadi gindang gitu jres ngono lho. Ya, ayo. Ya, mesti contoh nih, Kak. Jadi nangis sajroning atiku. Tadi bokong. jos. Duduk juta. Seda, niken. Nyapa? Kamu yo guru tari yo ora ngene. Mosok kalah karo adik-adik ayo kene. Emang. Mbak ya. Kayak mau ya. Dang gitu tak jelong. Dang gitu tak jelong. Duduk tak jelek. Alah ora apa-apa gawe contoh. Kene. Isin. Ora apa-apa. Ayo nyanyi dek. Nangis ayo. Ya, wah. Nangis sajroning atiku. Nalika Iya toh. Sekoke bosok iki. Kaya mau lho. Malah ngepir kabeh. Aku bakal serius apa gak serius? Manut. Dang gitu tak jelong. Ya, jelong. Ayo. Ora entuk kok wetune dundak jreng. Jreng. Tapi lek ngene-ngene saru aku gak mau.